wong wingi ndak kena. Tatin. Kula, Mas. Aja gerah ing penggalih. Iki mau amung gegojekan. Ternyatane kowe karo aku wis lama ora. Lama piye? Suwe iki lho. Dangu. Dangu ki yen basa aku karo kowe kok basa. Agar tak pikir. Agar tak pikir kok wis lagu meneh. Iya. Nek kowe mikir kok timbangane ketemu tak teruske. Nek ya bakalmu lek menggeh-menggeh dobel. Arep bareng kowe dobel. Lah iya. Kowe isih menggeh-menggeh banget mergo dadak nithiki sikil. Iya. Wis kentekan energi. Nek tenan seneng kepethuk presiden nom-nom pinter-pinter ki seneng. Nggih. Di saestu ora jeneng Yai Segoro ora. Menika wonten pamundutan ingkang angka kalih. Ya. Mas. Aja digondeli iki lagu kuno iki. Mas aja digondeli. Mas. Kuwi ra aja dipleroki. Lah piye aja digondeli karyane sapa? Anu to jenate. Jenate sapa? Dikin. Isih urip. Dikin iki isih urip kok. Isih urip iki ngarang. Iki oh, aja ngarang iki gampang. Sumargi Mas Mantos. Oh, lah iya maksudku kuwi. Aja digondeli iki sing kepareng disuwun saka Bapak Hanafi. Ya, dikin iki lagune sing kalo. Aduh Dek, apa karepmu? Isih esuk nggugah aku. Apa kowe ora seneng atimu? Ngono kae. Kuwi jek dawa sok ben-ben kepethuk kowe meneh. Ya. Kurang mepet kok kowe le gawe ukara. Aku karepku tak imit-imit lho. Dadi penonton iki kurang tanggap. Rada mepet ra apa-apa, santai wae sing penting ora ngenengi. Oh ngono. Dek apa to jane karepmu? Sih esuk kok nangekke wekku. Heeh. Sajake kowe sih nafsu apa? Sih kurang mau bengi ping 3. Ngono kae. Iki lagune Dikin sing tak apali kuwi. Ngawur gen gawe-gawe syair ki ora pas. Jare kon mepet. Aja digondeli. Ya sing nekar Mbak Tatin. Ya. Iki kulino ora gondeli. Ya. Iki biayi loro lho, iki lanang wedok lho. Di, bojone di. Hah? Sapa jenenge? Tatin. Lah ya jenenge Luntur. Bojone sapa jenenge? Tulus. Tulusnya di. Ora ono. Melu ngareng apa golek tulus barang. Modar. Anane gareng ya karo gareng. Oh, pawakane kaya sing ning dhuwur mangkokmu. Apa? Suweke. Adake apa? Ngece lho. Mau tak mat-matke kok kaya Tatin. Mangke tau ora aku ngono iki. Apa piye? Oh, mulane kowe mau tak otak-atik. Nganggo porok to. Batin to kowe. Aku gak tenan golek sing ngarep sing ndi iki ngono. Tak ulak. Ora jenengan tau ora aku ngono iki, Pak. Posisi ngono iki tau ora? Lah aku wis tau apa dong. Loh, jenengan ki tak takoni lho. Loh, aku memang babagan perlu cakil kok, takon gedhi takoni kok. Kowe wis tau weruh, aku wis tau weruh apa dong? Mbah, aku ora ngerti ya. Lah wong kowe mbuh sing tak sawang kowe mbuh aja meneh aku sing nyawang. Aja nesu to, Yai. Lah aku lagi medhon lho wis dipadake kodhok. Lah kowe kodhok apa ora? Ora. Ora ya wis. Kok nesu? Ya aku nesu no, aku menungso kok dipadake kodhok ya aku nesu. Loh, lah kowe kodhok-kodhok apa ora? Ora. Ya wis. Kok kowe yen diarani kaya kodhok ora gelem ya wis kaya menungso. Ayo. Saya le nyobain jenengan ki. Aja nesu Tatin. Aku arep nggawa kuwi lho. Kepean. Heeh. Iki kepean nggih, Pak. Ora apa-apa, karang lagu lawas kok ya. Ya. Aja sih. Ben ngapa? Power Ranger. Power Ranger kok kuruno diantel pisan langsung semaput. Modar ora. Dinggo topeng iki ora entuk. Ya ra entuk no wong wingi ndak kena. Tatin. Kula, Mas. Aja gerah ing penggalih. Iki mau amung gegojekan. Ternyatane kowe karo aku wis lama ora. Lama piye? Suwe iki lho. Dangu. Dangu ki yen basa aku karo kowe kok basa. Lami. Lami iki ya suwe. Ya wis suwe ngono wae kok kangenan. Lama iki lama ya apa? Ya suwe ora ketemu. Pakabaramu kepiye ya? Apik. Mula ketoprak ora payu yo ngene iki. Lah ya aku kan kepiye? Kene sing lanang ngomong gayi kok sing wedok jawabe apik. Punten dalam
Ya, iki. Ah, kaya Bu Marsidah kae lho. Lah piye aku ra iso ya. Punten dalem 1000 Kang Mas. Punten dalem 1000 Kang. Janjane. Dik. Aku arep kono. Ya. Aku kangen karo suaramu, Nduk sayang. Niki duet lho, Pak D. Oh, ya karo sapa? Ayo karo sampean. Oh, ya aku ora pali. Yo, ndi Ya, aku padha dalem aja. pelan. Ngene. Nah, Anggape. kuwi tase sapa diogok-ogok kuwi? Wekku. Masamu aku ora kuat tuku tas kulit kok. Suwe ra pepayon ki nek nganggo nyopet barang ra cilaka. Wah, iki gareng nganggo kacamata ya iki. Gareng saiki ki ora kira tok ya plus minus barang. Iki plus minus lho iki. Ha iya. Jauh dekat. Wah, jan ngene ketok bathuk wireng loro tempelan kuwi lho. Oh lho, makane tak copot iki aku muwet banget lho, Pak D. Tambani. Kena tak benake. Piye? Itu virus ya. Oh, iki ya tak Ora ulune. ora entuk. Kok aja arep didilan. Ya tak lebokke meneh ngono lho. Ya. Ayo wis Bangane beredar. Ya. Nggih. Iki lho. Wong urung lekas musik urung lekas. Ayo cepat. Cepat piye? Lah lekas ya cepat. Ya, Iya. aja digondheli, mangga dadas. Gareng tak pecel. Aku semangat sing rebab Gareng Junior iki lho. Tak tetu dentung tak. Aduh, Dek, aku sing luput. Aduh. Duduk. Iwak cucut. Iwak cucut. Iwak cucut wadahi. Wong timbang muruh. Nanone kok wah. Kowe iki ditanggap kok arep kesurupan. Wong kowe dhewe nyemak ya kleru kok. Aduh, Dek, aku sing luput. Ayo, Dan. Ya. Iki wong loro ya. Sing rebab Gareng Junior. Iki mau ya introne kleru. Iwak sepede. Aku mau wis wis iki lho. Ayo baleni. Iki lagu kuno tenan iki ora tau muni ya. Wong loro nggih. Nek kemat ora. Lah aku wis Ora. ora ketok. Oh ya lah piye ta? Dan dicerake ben ketok ngono lho. Aja cedak-cedak. Iwak cucut. Aku sing muni iki aku sing. Iwak cucut madai ngatur. Yeah.
ya, Mas. Godi. Ayo ki mau iwak cucut ya. Ayo. Iwak cucut wadahe karong, becik bacut tinimbang murung. Aduh Mas, tinimbang murung. Dadi aku. Lah yo menyang kuwi. Menyang pasar kok tuku cipir raja samar yen tambah pikir. Aduh ki cok kuatir. Kok apa lho Mas? Konsentrasiku buyar. Metu kerdos lho. Ayo ngono kuwi sing mau kok. Pak De Sulimin, Pak. Kaget lho Pak De Sulimin iki. Ya senengane jenenge wong sak penake dhewe ora. Timbangane Suli Plus. Lanjut nggih. Nggih. Manuk gagak kok aku Kadal mangani roti cangkangku kalau jadi gongel jadi gongel. Aku menyesuaikan karo kendangane. Iya. Ayo jogetane eneng dhewe iki pancen. Sampun menika, Pak. Heeh. Matur nuwun ya, Nduk. Aja digondeli. Mas Gareng. Nun, Menika wonten nawala saking rencangipun Pak Haji Hanafi. napa Mas? Ya. Wonten pamundutan nyuwun podang kuning. Ya. Selamat atas lahirnya cucu Bapak Haji Hanafi, semoga jadi anak yang mati. Semoga jadi anak yang soleh dan kagem rombonganipun Bu Cangik. Selamat pentas atas pentas perdana semalam suntuk di masa pandemi Covid. Semoga semua selalu sehat. Amin. Donganipun kemawon. Nggih. Ki asmane ora tertera. Iya, ki engko nyuwun lagon podang kuning dari Pak Ranto Purworejo. Oh, nggih. Podang kuning ning nyamping parang, semokan cindil cunduk kembang. Obanodo. Tak omongi. Sesuk sing paling tok utamakan, mulai saka kene kuwi priksa. Kowe iki edan apa ora? Iki dampak corona. Nah, iso mulane kuwi. Suwe ora pentas dadi apa wae metu. Ora iki pancen hampir serupa tapi tak sama. Iya. Jenenge padha kuninge kae sampur kuning ki podang kuning. Ya. Yo wong lagu biyen, lagu-lagu biyen ki ana sing dadi menghina manusia sesama manusia itu tidak boleh. Karena manusia sejelek apapun ada gunanya. Mula digaweke lagu kae sarwa guna. Wong iku sarwa guna mung pujiku rina lan wengi aja layu sadurunge mekar tansah eling kang padha sumanding sumekar gandanya arum wong iku bakal sarwa guna dadi ora entuk menghina sesama manusia. Nah, sandiwara menika dipun sponsori dening Helsinki. Helsinki ya. Kaya ketoprak lawas. Ya, pamundutan saka Pak Lurah Mas Gareng. Nggih, Pak Lurah. Nggih, nggih, niku dadi aturi.